Urip nang donya kuwi ya wis ngene iki. Ora sah kakeng omong, ngendelne ae sabar lan nrimo. Sapa wong iso sabar nrimo, ora kegodha tembunge manise donya, mongko wong kuwi bakal cethuk sejatining urip sejati, tentrem atine iso cedhek marang Gusti. Mula blajara sing iso nggarakne tentrem ati, aja gampang kegodha manise tembung donya. Donya ki mung sedhela panggenan sementara tur nggene rusak. Wong lek pengin ayem tentrem uripe ora rusak iso balik nang sangkan parane dumadi ya golek ana urip sing sejati tegese uripa marang sejatine urip tegese cedhek marang Gusti.